nih. Ora apa-apa. Ayo. Ayo, mikir. Tinaran buka pagelaran seni Jawi ku donge Pak Singa Maruno. Iksa sarwa pagelaran Jawi menika pengintake prajurit kagum saking Mardium Kala Singa Maruno lagi. Daya siap kowe ganti sampe kowe giring dal kula mapat tumut sing madane sarwa pagelaran. Wah. Awas. Say. Itu. Ayo Bi. Adikku lanang Abel Nanda. Ayo Legowo putra. Iya bener. Was. Ayo. Ui Toko. Wah, pendengar kumpir baca sangat yuk kolom prajurit kolom samping tiga kartu menang itu. Prajurit tiga sangkut sebeg kali sampai berhenti. Amat di busana kumpul kior kacil diner bulan kaki langan pinggoy kang poso. Singo larut kok. Prajurit kata sama putih negeri dan Prabu Sewan Dono di Kolo Semono. Motor sak dereng proyek kasih tempat perut jempol tanangin ke diri. Lo. Singati warung kaget gawe ya daya siaga monggo oke derek rawan warung papat kiri iso. Hoi. Pisan kadele men parem rasane.
Ayo, jalannya kakinya patah. Ayo, hati-hati, hati-hati. Was, was. Kasaru Prantanyo Celeng Senggi Sino Tutekang Latap Yantoro Wingkal Tindaknya Sawan Jongkolo Torogo Saking Nagari Motor Kinagi Mereka Pasar Celeng Senggi Risa Panjang Pulau Marikan dan Sangat Berkat Yantoro Para Sangla Bukti Marang Ingin kolos morok dan tumbuhan lepas asalin tua tetap jerunik gua Ada yang pemberi kotor gua sewa mangkrak Sewa waktu watak kesin kepada yang beri kotor sang cewek serti Hei Jemudul ing grunggul tindaknya sang celeng sergian iki sang celeng kembali ngaglah ngabyan rombingga tindaknya wadya bala turangga saking nagari Bantarengan gesang wadya bala turangga nunggal ngarep nunggalnya wiji tumuju ing Jenggara Kediri Amboyong kusumaning ayu Dewi Sangga langit arep Dewi kiri suci kocap kacarita nalika semana tetuhung gelar wonten sajroning alas wana lir baya wana alas lir gedhe baya berkadane goro-goro kang gedhe ana sajroning alipun panggene kangge sarta galak wujud ing padya bolon celeng sendhe kang aglah kabyantara pratamtama lumaksana pangarsa magita kita baris lutuk ora ngopak iki piye kok la iya walah baleni pratamtama lumaksana pangarsa magita kita baris Malam Jawa, ya, siap siaga.
Kage siapa ingkang kalepa ayo nglinger wong bagus. Sawa di papan gunung mung wis ora ketlanding prajuritan para kage tamak ora apa iki. Ayo. Sansatine jeneng sergi tutut antimu jeneng gembel dudu. Tiasan. Yen to kowe maju ora buklek bakal sirna marga layu was. Oh. Ayo. Siagane dangdutane sapa? Dangdutan barenge Pak. Barongan sih no, ayo. Sakjroning alas penolir boyo wono alas lir gedhe boyo peke hadatake goro-goro kang gedhe. Sakjroning penolir boyo dipun panggene Kang Sarta galak kang nunggal karo munggah wiji. Aduh saking Prajawa Daya Raja Sewu Negara niki Sang Prabu Singo. Ayo saking wong Blitar lah priwanta tindak nyos ombak-ombak ing Sang Paranaga. Boten sanes-sanes utusan Sang Prabu Singo bareng saking ulenging samudra ana kirta Sang Nagaraja Naga Pertala Naga Bagida iki Sang Naga Tatpala konsap kacarita nalika semana sakjroning panalir sang asih Wadyum Pranaga agawe kalah kabut prajurit sakjroning wana ana ing punika prajurit turangga saking nagari Pantarangin musak masih barat wirid tindak Wadyum Pranaga was perang campur samya medali perang gondo Warawati
ayo tindaknya sing ngati-ngati kebaik palane kok kudu kebaik Pak Budidaya Wadyum Bala Turangga Hanung Bandawa Hanung Cimri Sangkoko Hanung Pintonu Glone Kang Monggo Kawoso Mugyatan Sakina Bela Mugyatan Sakina Rimah Kedurmo Wajongko Roko Simo Arjo Gambuh Rangsang Kemudo Tinambo ini kongso Lokononto Solah Kiprah Tanjang Sabat ayo cok was ayo was tangkala was Singati-ngati ojo tansah dawuhi Prabowo ana papan dhewe ayo